La wasabirina lan wong king padha sabar iku mahum sartane sabirin sapa Allah. Nek wong sing sabar niku dadi kancane Gusti. Kula bangleni, wong sabar dadi kancane Gusti Allah, Pak. Kok awake dhewe gelem kuat nampa kesabaran dikancani karo Gusti Allah. Al-Qur'an dawuhne innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bersabar. Jadi kancane Allah, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal kiram panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, Bapak Khairul Hadi minangkani Ketua Takmir Mushola Baitul Mukminin ingkang tansah kula hormati ugi para rawuh, para pilenggah, para jamaah sedaya ingkang hadir, ingkang sedaya muga-muga dimulyakni karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kalau derekne muji syukur datang Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Muga nikmat sing diparingaken Allah datang kula panjenengan, terutami nikmat sehat dhahiron wa batinan saged langgeng ngantos minjang wonten ing yaumal qiyamah. Sholawat salam mugi tansah kunjuk datang panjenenganipun Nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumal akhir kula panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaatipun. Para bapak, para rawuh ingkang tansah kula hormati, monggo kita sareng-sareng niat taqarrub, niat marek dateng Allah, netepi kewajibane awake dhewe kabeh inggih punika ngaji utawi thalabul ilmi. Muga niat sing apik niki urip kula panjenengan tansah ditata karo Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Alhamdulillah para bapak, para rawuh, kula panjenengan saged istiqomah, saged ngaji malam Senin kados ngeten niki. Niki merupakan satu pertolongan saking Allah. Kula panjenengan cek kober ngelirne wektu kangge ngaji niku merupakan satu pertolongan saking Allah, amargi perkawis sing paling penting dateng urip kula panjenengan inggih punika namung ngilmu. Dadi ngilmu niku penting kanggene awake dhewe. Dengan ilmu niki wonten ing kitab Tambihul Ghafilin. Nek jenengan buka kitab Tambihul Ghafilin halaman 6 larian sing nomor 11 sangka dhuwur niku lha kok teng mriku didhawuhne bahwa yahtajul amalu ila arbaati asya. Ngamal niku ternyata butuh petang perkara hatta yaslama, sampai amale awake dhewe niki dadi amal sing slamet. Para bapak, kula panjenengan ngaji ngeten niki lak wis ngeluarkan waktu, ngeluarkan tenaga, ngeluarkan pikiran, bahkan yo kadang awake dhewe jek ngeluarke sangu.
Lan nek kotak mubeng mbok menawa sing nggawa sangu, dadi dicemplung-cemplungne mbok menawa nggawa sangu. Kados ngeten niki rekasane kula panjenengan. Kados ngeten niki abote nglakoni istiqomah. Lah kok sampe apa sing kula panjenengan lakoni niki gak ditampa karo Gusti Allah, ora dadi ngamal sing slamet, lah awake dhewe dadi wong sing tuna, dadi wong sing rugi. Mulane supaya ngamale awake dhewe niki gak dadi ngamal sing gak ditampa, maka ngamal niki butuh petang perkara. Sing pertama ternyata awaluha al ilmu. Ngamal niku butuh ngilmu. Mulane awake dhewe arep apa-apa niku kudu duwe ngilmune. Arep salat jamaah niku lho ya kudu duwe ngilmune, Pak. Nek gak duwe ngilmune repot. Nata sof mawon lho, Pak. Nata sof jamaah niku nek gak ngerti ngilmune ketoke panjenengan jamaah tapi kaya wong gak jamaah. Contone jamaah niki enek wong 4 wong 5 sing ngarep niki jek enek sing kosong, lah kok jenengan mangguk nang burine. Gitu. Mangguk nang burine jamaah ketoke jenengan jamaah sebab gak duwe ngilmune jamaah. Akhirnya jenengan ketoke jamaah tapi kaya gak berjamaah. Lha niku lak eman-eman to. Eman-eman sangat. Mulane jek enek sofe niki jenengan isi sofe sing ngarep niki ya mau gara-gara gak cocok karo sandingine lho ya mau nang andingi lho ya, Pak. Lah ya repot ngoten niku. Niki lho ya, nyapa kok dem-dem. Gitu ya. Lho niki nek duwe ngilmune jamaah apa ya buyar jamaah wae dhewe. Ketoke sregep jamaah tapi gak ngerti ngilmune jamaah, malih kaya gak kaya jamaah. Mulane ngamal perlu ngilmu fa innal amal sak temene ngamal iku layasluhu illa bil ilmi. Ngamal niki ora iso apik kecuali panjenengan duwe ngilmu. Mulane ngamale kudu dingilmoni. Ngaji ngeten iki saya suwe ditambahi, saya suwe dipiki ngajine. Karo Pak Dul ditata ngesof ngeten niki ya sakjane nyampo tok nata ngeten niki. Oh ternyata dengan adanya tatanan niki malih rada nambah khusyuke, nambah rada tenange ati ketika kula panjenengan ngaji. Ngoten nggih. Mulane ngamal perlu ngilmu. Pun niku kula culi sitok niku tok. Mulane jenengan aja demenan ngamal tapi nek gak duwe ngilmune. Aja demenan ngamal tapi jenengan gak ngerti carane. Lane sing penting disiapne ngajine, Pak. Ngajine disiapne. Senajan awake dhewe gung dadi wong apik insyaallah dengan ngaji saya suwe dadi wong sing apik. Amin ya rabbal. Mulane awake dhewe kudu sregep ngaji. Niki musala Baitul Mukminin. Anak wong sing jek takok musolane ndi to? Niki musala Baitul Mukminin. Kula belajar itu 2 abad niku teng mriki, Pak. Diulang jenenge Pak Muhtarom. Pak Muhtarom niku duwe maratuwa jenenge Pak Syahri. Pak Syahri niku sing duwe niki. Dadi Pak Syahri, Pak Muhtarom niki kula sing ulang alif ba ta nggih Pak Muhtarom datang mriki niki. Kula iso annakum ainakum inakum terus kula pindah datang bunggah akhirnya sampai sak menika. Tapi kula tetep bahwa Fatihah niku kangge siji Pak Syahri sekalian, loro kangge Pak Muhtarom niku mesti mboten nate gang. Insyaallah kanthi awake dhewe ngerti keapiane wong liya dan membalas keapiane wong liya, maka keapian awake dhewe niki saya ditambahi karo Gusti Allah. Mulane aja lali karo apike wong. Niku lho ya, aja lali karo apike wong. Kula diulang alif ba ta mandak ngulang alif ba ta. Lho, dengan alif ba ta niki lho kula iso maca kitab
jaa zaidun, ro'a itu zaidan, marartu bi zaidin. Niki luar biasa nggih. Ngoten nggih. Niki musala jenenge Baitul Mukminin. Monggo dibuka sareng-sareng. Niki waut Pak Dul wis nyanjangi engko ngajine sampai jam 7.20. Alhamdulillah. Kira rada longgar sehingga rada iso mancik-mancik teng kitab Tambihul Ghafilin niki diancik. Dadi petang perkara sing ndadekne amal awake dhewe slamet, sing nomor 1 ngilmu. Sing terus kita ikuti setelah pesan-pesan berikut. Nah, lah diterusne kita pim ke gantek. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 1822. Halaman 1822 ngisor dewi. Bismillahirrahmanirrahim. Qila didhawuhke enek dawuh. As-sabru utawi sabar iku afdhalu luwih utama minasyukri ketimbang saking syukur. Li anasyakirina krana satemene wong kang padha syukur iku ma'aziyadati sartane tambah. Kama kaya dene keterangan kala kang wis dawuh sapa Allahu taala Gusti Allah taala la ing syakartum la azidannakum. Para bapak dateng mriki didhawuhne sabar iku luwih utama ketimbang saking syukur. Dadi tingkatan sing paling tinggi niku wong sing sabar. Lagi syukur. Mulane awake dhewe sing diutamane luwih dhisik dikik yaiku sabare. Sebabnya apa? Wong syukur niku mesti enek tambahi. Tapi sabar niku suda. Sabar niku nampa sesuatu sing gak kula panjenengan trima niku jenenge sabar. Tapi nek syukur mesti nampa sesuatu sing awake dhewe trima niku jenenge syukur. Nampa sesuatu sing diterima karo nampa sesuatu sing gak diterima niku angel sing gak diterima. Jadi awake dhewe sabar niki nglakoni sabar niku luwih utama ketimbang langking nglakoni ibadah syukur. Allah dawuh la ing syakartum la azidannakum. Lah niki awake dhewe nek sering kula jenengan ngaji-ngaji kula, nek kula ngaji teng dine maknane la ing syakartum la azidannakum niku gampang. Nek awakmu cocok tak tambahi, nek gak cocok ya gak sida tak Mulane nek nyampun-nyampun jenengan muni cocok ngono. Engko ana hubungan apa cocok. Ngono Pak. Gitu ya. Sego pecel cocok, bakso mubeng cocok. Ngono lho aja sampai terus diomong kaya sego pecel. Wah, niku berarti gak syukur ngoten. Nggih ta? Mulane jenengan kudu muni cocok. Nah, sing penting cocok. Ngono, kula sering kali ngumpamane ngeten. Enek wong gawene jajan anake, kok anake sing digawene jajan niku gelem mangan, suweneng karo gawenane jajane mboke, niku mesti mboke niku bola-balik gawene jajan kaya kuwi. Ora mung sitok apa anakku senenge nek gawene jajan gak sitok tak tambahi malih dadi 2. Kok seneng ditambahi dadi 3. Kok gak seneng ya sesuk wis gak dikai neh. Kok gak gawe mbok lah gak doyan awakmu lanten. Kok gak gawe Kang lah gak cocok awakmu. Nah mulane gak ditambah. Mulane la ing syakartum la azidannakum pokoke awakmu cocok nek gak cocok ya ora dikeki neh. Mulane dikehne syukur awake dhewe ben ditambahi karo Gusti. La wasabirina lan wong king padha sabar iku mahum sartane sabirin sapa Allah. Nek wong sing sabar niku dadi kancane Gusti. Kula bangleni wong sabar dadi kancane Gusti Allah, Pak. Kok awake dhewe gelem kuat nampa kesabaran
dikancani karo Gusti Allah. Al-Qur'an dawuhne innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bersabar. Jadi kancane Allah, Pak. Lho jenengan kudu sabar, sabar nampa apa ae sing dikene dateng kula panjenengan, nampa eleke kanca ya kudu sabar. Nampa eleke tangga ya kudu sabar. Nampa eleke dulur ya kudu sabar. Sabar mawon senajan angel tapi berusaha menjadi wong sing sabar. Awake dhewe niki Pak, wong iman niki kudu diuji karo Allah. Lah Allah niki dadekne kancamu gak apik niki diuji karo Allah. Sakjane sak pira to imanmu ki? Imanmu nang Allah ki lho sak pira, akhire dicoba karo Gusti Allah duwe kanca sing rada merengat-merengut, rada mencap-mencep. Nah ngoten niki lho ya. Niki dicoba. Kok awake dhewe kuat dadi kancane Allah. Kok gak kuat ya gak dikancani. Nek kula ngomongne penak ae, gampangane ngeten. Nek jenengan roh bakul bak nika Pak, bakul bak mubeng nang desa niki lho Pak. Bakul bak niki lho. Niku lak yo di kalung niki wetengen to Pak. Kalung niki wetengen mboten nate tawa-tawa bak mboten nate. Piye carane tawane? Ditutuk-tutukne. Dibentur-benturke antara bak siji karo liyane. Duwok niku bukan berarti bakule bisu mboten. Niku ngomongne bak iki lho kuat, nyatane tak gepuk-gepukne, tak tubruk-tubrukne ora apa-apa, ora dadi bak sing bocor ngono. Lah jenengan lagi disenggol titik bocor. Lah repot nyapa kang gak ngaji. Pokoke selama enek wong kejik budal ngaji, aku gak bakal ngaji. Niku sajane ora wonge, tapi awakmu sing wis saras-sarasen ngono lho ya. Wong nggih alasan tok, nggih. Niku berarti bakmu bak bocor. Ngono lho ya, ya gak digawe karo Gusti Allah bakmu bocor. Nek jenengan pengin cethuk wong apik tok, mati yo dhisik. Lho tenan. Nek pengin cethuk wong apik tok, mati yo dhisik. Sebab nang donya niki enek wong apik, enek wong elek. Nggih nang ndi nggonmu tetep enek wong apik, enek wong. Lah nek pengin cethuk wong apik tok, kok awake dhewe apik, besok pas mati cethuk karo wong apik. Ngono lho Pak. Nek wis mati besok awake dhewe ngaji ngeten iki terus dadi wong apik, mati besok cethuke wong sing apik. Kok awake dhewe mati cethuk wong elek-elek, berarti awake dhewe nang donya niki wong sing elek. Dadi bedane donya karo alam kubur, nek nang donya enek wong apik, enek wong elek, nek nang kuburan wong apik tok, sing elek dipenjara. Sing elek dikurung karo Gusti Allah. Mulane ya kudu sabar karo eleke wong liya. Napa malih awake dhewe gak ngaji, gak nang musala, gak nang masjid, gak nang majelis taklim, mung gara-gara gak cocok karo kanca, gak cocok karo tangga. Niku aja sampe. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut niki cek jam 7.05, cek kurang 15 menit. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Seneng aku diwahi nggon ngeten iki. Padul ngomong 7:20. Oke, siap. Ngono lho ya. Awake dhewe kudu siap tok. Bismillahirrahmanirrahim. An Wahb bin Munabbah. Niki enek saking Wahab bin Munabbah radhiyallahu ta'ala anhu annahu qol. Wahab bin Munabbah niku dawuh qala dawuh sapa Musa alaihi salatu wassalam yaumat tur, ing dalem dinane Tur, ing dalem bukit Tur Sina. Nah, Tur niku bukit Tur Sina. Kelingan to dhisik kae, enek ngaji bukit Tur Sina, bukite cilik dhewe sing kaya-kaya dheke gak bakal dinggoni karo Nabi Musa, sebab tawaduk, sebab andap asor, saya dinggoni karo Nabi
Padahal bukite kata wae, bukite kata gede-gede ngomong, lha iya sing Bukit Tursina, lha iya apa ya mungkin Nabi Musa manggok nang kene, wong aku ki ya cilik, dudu sapa-sapa, ya dudu apa-apa, ya ora mungkin Nabi Musa manggok nang kene. Lah kok karo Gusti Allah saya dinggokne nang bukite cilik, sing cilik bukite sing rapate ketok gedine, lah kok dinggokne nang kono. Lah ketika Nabi Musa manggok wonten ing Bukit Tursina niku Nabi Musa alaihissalam matur datang Gusti Allah, ya Rabbi, duh pangeran kula ayu mangzilin pundi utawi nggon panggonan mimmanazil jannati, saking pinten-pinten panggonan surga iku ahabbu luwih didemeni ilaika datang panjenengan. Nabi Musa matur datang Gusti Allah, Gusti panggonan datang swarga sing panjenengan senengi niku sing endi? Panggonan, Pak. Panggonan omah niku mesti enek nggon sing disenengi, Pak. Mesti. Yo enek ruang tamu, enek dapur, enek kamar, enek teras, enek ruang belakang. Mesti ada satu tempat sing paling disenengi awake dhewe. Sing nggo manggok nang kono. Padha-padha turune, sitok turu nang kamar lor, sitok nang kamar kidul, tapi kuline nang kidul, yo nang kamar lor gak patek iso turu. Akhirnya turu pindah nang kamar kidul. Mesti ana nggon termasuk juga swarga. Swarga niku ada tempat yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditakoni karo Nabi Musa, panggonan sing pundi Gusti sing panjenengan senengi? Qala dawuh sapa Allah Gusti Allah Musa Hadiratul Qudus. Enek panggonan nang swarga jenenge Hadiratul Qudus. Nah, kata Pak nggonan swarga niku enek Darul Faroh, enek Hadiratul Qudus, macem-macem. Nggone niku kompleke niku macem-macem. Jadi komplek nggone niku macem-macem. Tapi tempat sing disenengi karo Gusti Allah niku tempat jenenge Hadiratul Qudus. Terus Nabi Musa matur qala ya Rabbi mayyaskunuha, Gusti sinten piyantun sing manggok dateng Hadiratul Qudus? Panggonan sing panjenengan senengi. Qala dawuh sapa Gusti Allah, ashabul masaib, yaiku wong sing kenek bilahi. Wong sing kenek bilahi, wong sing kenek musibah niku wong sing bakal manggok wonten Hadiratul Qudus. Qala dawuh sapa Nabi Musa ya Rabbi do pangeran sifhum li, Gusti jenengan terang nih wong sing ashabul masaib niku sinten? Ashabul masaib niku sinten Gusti? Qala dawuh sapa Allah taala ya Musa hum ya utawi ashabul masaib iku kaumun kaum ida asobathum nalikane ngenani ing kaum apa baliyatun musibah sabaru mongko padha sabar sapa kaum. Wong sing ashabul masaib yaiku wong sing ketika kena musibah dhek sabar. Ketika dhek kena musibah dhek sabar. Wa ida an'amtu lan nalikane paring nikmat sapa ingsun alih mengatasi kaum syakaru mongko padha cocok sapa kaum. Ngono Pak, menak wananine. Dadi sing manggok nang Hadiratul Qudus ketika entuk coba sabar, ketika entuk nikmat cocok. Gitu ya. Cocok. Angel lho meni cocok ngono angel. Bakso kilo enak tapi kok sayang. Lho coba gak ngono kok ya. Bakso ki enak sayangin. Lho jek enak sayangin enak ya wis to Kang, aja mbukeki sayang. Sajane ki apik tapi sayang. Lho jek enak sayangin. Niku berarti ketika diparingi nikmat urung syukur. Ya ta ya. Nek kena nikmat urung syukur. Ya Allah. Mulane gak iso manggok datang Hadiratul Qudus. Nah, ngoten. Mulane awake dhewe nek kena nikmat alhamdulillah, diparingi coba ya sabar. Wa idza asabatum lanalikane ngenani engkau apa musibatun musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi nek muni sing bener lho Pak.
nek nyiarne nang musala telah meninggal dunia niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aja innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Enak ta ya? Antar isu-isu subuh innalillahi wa inna ilaihi iki Quran. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono. Ketika kena musibah mending ngono, haulai sakanu hadiratul qudus, ya wong-wong sing kena musibah sabar, kena nikmat syukur, orang-orang inilah yang nanti akan bertempat di hadiratul qudus. Muga-muga enek manfaate, muga-muga enek barokahe. Ngapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.